Agak Wicul Sangladan Birjo Arya Auditorium Rasosim. Kali kemarin Mari berkutu matang merolamu kagong nuhaput undangan. Semonggo Kandi al artis Laras Wijoyo Widodari Widodari Ayu Air Maning wonten Dewi Purbaning Klub Lena Monika Ulan Atika Widya Aprilia. Semonggo Laras Wijoyo Campur Sari. Silih berganti tak kandani akan suci kabeh rakyat bisa madani penuh tragedi ojo lali elek lan mas padha jagat negosi Laras Wijoyo Campur Sari. Laras Wijoyo Campur Sari. Aja sulaya reformasi Laras Wijoyo Campur Sari. Laras Wijoyo Campur Sari. Reformasi silih berganti tak kandani akan suci kabeh
Aja selaya tandane dadi informasi adil makmur sanagari. Kan diatur pambuka lasa konco kadang-kadang. Merdeka. Merdeka! Nang Cek. Merdeka. Merdeka! Ya ngono, ya ngono. Berjamu, Dik. Jamu. Teng pundi? Dul ngono. Oh, mriko. Ya. Wilujeng dalu Mas Kipli. Sugeng dalu, Dik. Wilujeng dalu kagem warga Warga Taraman. Taraman. RT 3 RW 1. RW 1. Oke, saenipun rawuh bagi wonten warga Birjo, warga Trembus rawuh nggih. Rawuh. Alhamdulillah. Pak Tok kanthi kita mriki niki. Hah? Oke, rawuh. Rawuh Nggih. sedanten. Semoga diayu. Nggih. Ing dalu meniki rawuh wonten tengah-tengah warga Taraman Nggih. kanthi mengatakan Hari HUT HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang sampun kaping 77. Iya, betul sekali. Tahun 2002. 2002. Mudah-mudahan tahun 2023 ke depan ke depan. tambah semangat, Amin. tambah guyup, rukun buat warga Taraman. Oke. Monggo, kanthi ngatur paring lelipur monggo. Nggih, pripun iki diaturi? Mbak Bilih, monggo saking ketua Monggo panitia kersa. rumiyin. Nggih. Monggo. Pak Parno. Saking ketua panitia wonten panyuwunan. Nggih, monggo langsung kemawon nggih mboten. Manut kewolong nggih. Pak Kades. Manut, monggo. Kula nggih. Nggih. Niki pripun nggih, Mas nggih? Langgam rumiyin. Langgam rumiyin. Ngagem bawa mboten nggih? Langsung kewolong. Langsung kewala. Sampun dalu. Sampun dalu Mas Jamari. Kula aturi langgam pelok 6 mawon Mas Jamari. Hanelongso mawon Mas Jamari nggih. Apa durung merdeka kok jenenge longso terus to, Dik? Lho. Kan lagu toh Mas. Oh, yes. Nek merdeka Oh, iki tetep awakmu kan merdeka. ya ngimutaken zaman pejuang ya, Dik ya. Iya no Mas, lho Lek jaman belok. biyen ya saurunge ana motor. Lah. Ya Allah Mas, sepedaku ngene iki jak apik iki lho Mas. Ya apa ora? Iya. Zamane biyen dek cilik awake dhewe ya toh, mek banyu nggawa klenthing, ya toh? Ya. Nek biyen kuwi, zaman saiki wis beda Mas. Klenthing ki ngene iki klenthing. Klenthing ki sing digendong kuwi lho. Nah, ya. Mangga diayu katuran mangga.
ke zaman Bung Karno ya Mas ya. Merdeka! Gah aku jamune ketok iku wis merasuk ngene gah aku. Urung. Si aku wis mau Pak Parno. Lanjut nggih. Lanjut, Dik. Aja ana Cocok, Dik. Angine sumribit. Iya, kudune gawe keringat ya. Ternuwun lho Pak Karno. Ngono. Monggo. Hajana Onjih, matur keng manuwun nglahaturaken kunjuk madeng Dyah Ayu Dewi Purbaningrum. Samangga Pak Wijaya nyampur sari. Yo,
Ya, ya. Ayo. Nggih, Mas Kifli. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu Kang Mas. Sugeng dalu, Dik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Konco dumateng Bapak Ibu tamu ndangen sedaya keman warga.